Lelur sore ke mendung ke, aduh wis kesel lur ke kemringet tekan kau sekejebur terus ngapa gue ya gue embret mbeduli wit lombok yo gue ya resikonya dadi wong cilik iki lur ya, ora bengkek ora nyekek ngerti kowe nyekek kuwi jane makan sini ya. Semboyane gue apa ora bengkek ora nyekek ya, gue temu deling-eling ya. Oke lur, jan pancen wis bengkek ki bejeke enggane umuran nom apa ketua ya, priwe maning lur nah anane kayak gue nggih. Aduh malah wis kremun nggih, arep bali disit lur, ombok pilek ondarane corona pilek ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.